Pencetan. Loro gendan no. Iya. Anu ya pencetan ya. Iya. Tak kok malah netes ora cilik-cilik. Mereka Api, Bro. Sarapan. Apa ini kemebul, Bro? Ini Pak Surmu. Pak Sur mari. Momong putune. Pak ngopi. Pahit kopine. Bro. itu makan datang. Hei. Wait, ora bage rantau sarapan. Lak ne terong lho. Iki rezekine Mbah-mbah Iki kok me enik iki. Teronge jan teronge. Woi. Isu wae sarapan go pecel. Lawe iwak jaran. Alah. Asame ra apa lho. Urate. Urate aku kabeh ngono wae lho. Batenmu esuk tak ajak jalan-jalan kamu teko jegu. Wah, lha iki mang iki aku wis obah ae. Ya kuwi arek ngeterne sarapane boyoke umat. Tak kon ngeterne anake. Kademen ya. Dene lek ademe ya ora. Dinan tuwe, Pak. Kasih kathah mengke kula pendhetne malih. Ngalah wong tak wi. Ora sedeng. Kalau rasteng ya gorene. Golek kancil. Dinge awan aku ngeret ning kono telepon kok. Heeh. Lah yo cedhek segoro. Lak sing Andri karo pas jenenge kader paling pertengahan iki lekasen ya. Mae kakange gemberne. Yum. Tekan mamprin dhuwurmu. Apa? Entuk kina. Hah? Entuk kina. Monggo Pak, si parki. Mriki nah. Kancane to. Kancane. Wong tanggomu. Nggih. Tanggo amben. Apa mamprin dhuwurku ya yo ngliwati dalan kok gak. Niki tanggo amben iki. Ayo breng niku. Ya anu adep-adepan kalih tingkat cengetan niku. Lah, dhewe wingi nang becek sampean. Dengan sinten? Mbah Jum. Lah nggih kula nggih becek kok. Yang ngene sinten? Napa? Ngene sinten? Pundi, Pak? Sentuh rawo. Nggih. Oh. Ini derek. Oh. Saman keranda ya. Anu kancane. Kayate anu kinane, Bon. Kayate senek kula. Kancane. Kancane itu. Nyatui lho, Pak. Emang Kata. Yo tas dulure niki lho. Dulure niki. Wah, ini segane ini kepeli ya, Mang. Ketara bek Mang. Gone nganu beras kok ngene nur ruwemes kok kuwi. Lah, Dulure niki tapi Mbak Ayu kula panune Jangan iki jam. Jam ini apa iki? wah, aku njaluk kuwi kok. Pedes ora wi? Enggak. Ora lah pedas. Lah kok mau dikukut nih, masalah. Kalau dikukut nih. Yo kare sak kalung iki lho. Aja Paro. tak rasane nakmu. Pedes ora? Tuwi, Pak. Anu malih lho. Imbuh malih. Jenengan tuwi. Kok mengke sampean numpak motor wis ora ngliwati warung. Ora sah liwat warung. Wis ngene, Mang. Engko lah sajakne anu payah balik nggo damen. Wani mangan. Nyawa? Enten urangi. Oh alah. Enten urangi mboten wantun. Oh alah. Ora ngerti kok. Ya sing ngono glasine, Pak Andre. Etok-etoke ngono kuwi. Ora urang. Woi, Dipere enak.
Lah aku digawani iki kan karo mus kangge 3 dina tak memus. Aja sarapan iki terus. Terus orang. Ancan sarapan ra sarapan no. Iki karo ijan no. Sing ora adong digo balik sana. Mari Sarapan dhisik ngono. mari engko awan seje anu Pak niki mengke. Dia munan anune menune. Menune seje. Aku Wah, mabungi raw mancing gratis mabungi. Bacem. Endi wong aku iki rek. Saya Kang Sukir. idul niku ya om. Ya kuwe ya. Niki lho Pak. Niki lho. Niki anu niki sak ndure pedes niki. Ini jan Pak Malik dinge Iki lek nggih niku elos niku iki jan dulure Lombok niku Pak niku. dinge moro long. Dulure Lombok. Pak. Minggu ta melek minggu. Oke, buka kafe iki. Yo kok. Iki to. Dia kan macan bener buka. Coba mangan to malah ngopi to. Niki men sarapan saka omah. Ah, sakone yen tekno diatur ngono. Wajar. Niki lho niki dulure Lombok iki sitoke kuwi. Wah, jan elak wis. Rata-rata kono dulure Lombok lho, Mas. Ajane Aku dinane ngrasake 50 kilo. Rego 10.000. Godhokne bentul e. Hmm? Godhokne bentul e. Ah, ora pangan iki tak sarapan wae bodhone bentul sapa mangan. ya ora apa-apa. Ah ndene kok malah ra nyambut. Enggak sing akeh. Oke pisan Pak Sur. Enggak oke pisan. Enggak turah gawa ngulon go sore. Tak wangi jebol to. Ya sik to. Gah Aku ora iso. Coba terus. Kene menanti ya. apa? Mbak kok ndang. Jagung. Lemas rokoke. Mawon lho. Wah, jan Jam kurang ya ora gelem ya. lah ora nggarai mi anu nglangi kok. Oh, iku moe mek sangka tok ngono. Nyapa? Ngene digurus dihapus ra anu tok. Sangka ile ndak sarapan. Hah? Mangga? Ning sen biasane dipasane jendela sangkane ra mangan. Oh. Ya iso mari. Masakne Yo ngerti apa? karepe sing do sawah dimasakne enak. Masakne apa? Tak masak. Sindel. Pas dingi ya. Pas jatuh maro Mobil karo iwak anu. Lah aku lah ngono ora gelem koling ya. aku dingi kok. Berarti lem koling dini sak omah. Heeh. Wis balik. Lah iya. Ya ya. Wah, tawane aku dingi lah haus. Ya, Pak, bareng lah. Aku nggawa mie mesti ora mangan aku. Pak Tris. Ditandangi apa ora to mosok akad Senin Ganti Lek ngono kuwi angel lho Mbah Surabaya no. seminggu. mes apa? Wis seminggu. Endi? Mes apa? Doso ya? Oh. Apa to kayak Senin. Kemis. Pasar. Iki sing golekne anu aku lho. mayan guys. Yo kasar mawe mak. Arangnya sak seminggu. Tapi sak arangnya pas seminggu. Ah, igone pancen yo. Lah marai kuwi sing tandang gawe mek wong sitok. Ora ngegane banyu anu es teh ya. Gelem ngegane lho. Lho, kadung tak tukane Nutrisari apa-apa kamu. Lah, sitae ra doyan. Oh, ya es teh ora apa-apa. Es teh. Heeh. Es teh.
Ya aja awan-awan anu ndang digekne. Alah aja wis to awan-awan. Seneng. Iku wis anu engko keplompoken engko lempoh. Yo ndandake kok Jam-jam 1. tam. Lah iya. Jam-jam 1. Auji. Peran terus iki kok. Iya. Engko sing kidul engko pomo kurang tuwek titik pisakno ae lalek wis. Sik iki bar iki ngene sugeng. Loh, oh iya. Iki sik pokoke bar meh sugeng wis. Iya lek kono kan kari dhewe maksudku. Mahmu ya. Juwo. Mahmu sesasi ngkas ya. Suwi juwo. Ora Iku main di bareng karo bar nanti lah iya ngono lho. Loh, do main artian nggo namurung kae. Heeh. Sesasi muncul ya sini ya. Menarti wis reming setengah tuwek. Kok ngene suka karo nabi karek. Pola sana wong panen ini. Sing kono sing tengah-tengah karek. Yo karek Bertolong sasak ngene dhewe. karek sing kali apa? Lah iya. Medhewe wani